Manat. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarken. Kepo ya enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu lho. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean njel bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut batukmu, batuk. Pelak. Rekata sang Gatut Kaca Tinon mapak mring Harga Suta Tekapira Kresna muji saktinira lamun ora sisip ing pamawas Kakang Pringgondani kang nemoni wisanggeni kalian Kakang Prabu Kusuma ning kasatriyan Kundrapsila geni kene. Iya Yayi. Aku nganti tekan kene mung nuhuni apa sing dadi kandhamu. Tri Ari kawuri utawa telung dina kepungkur Yayi wisanggeni Kang Sarta Yayi Prabu Kusuma nembung kalian pun Kakang Kalamunta siadi sakloron nyuwun senjata pitulungan kelawan pun Kakang gandeng pun Kakang kelawan wisanggeni Kang Sarta Bambang Prabu Kusuma kuwi maksih sedulur sipating sedulur mono tega larane ora tega kalian patine apa sing kudu ndak bantu Yayi Kakang Gatotkaca kepriye ing rikelungguhan iki Bambang wisanggeni Kang Sarta Kakang Prabu Kusuma wis ngancik dewasa kamangka wong kuwi yen wis ngancik dewasa bakal cepak kang dadi rejekine kalamunta enggal palakrama kalian wujuding wanita kang pranyata dadi gegantilaning ati. Lah ing rikelungguhan iki Bambang wisanggeni Kang Sarta Kakang Prabu Kusuma wis duweni wanita kang minangka dadi gegantilaning ati kang pranyata siang pantaraning ratri tansah dianti-anti ana sajroning ati. Blakakno cekak cukupe aku mok kon ya kuwi wujute ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore ndodhok korine wah nginang jambe suruhe aku mbok kon nglamar wong wedok kinarya garwamu sakloron pancen bener yo blakakno wanita saka ngendi lan putrane sapa Gatotkaca kang saguh nglamarake Yayi. Aku kelawan Kakang Bambang Prabu Kusuma ing kelungguhan iki lagi gandrung kepaung edan kepayang karo satunggiling wanita ingkang mijil saka negara Widarba Ruci putrane Prabu Darmanadewa kang sesilihe Dewi Probosari kang sarta Dewi Purbawati.
Anggosari Purbawati putrane putri Prabu Darmanadewa. Pancen bener Kakang Garwaca. Kenang apa kok wis anggene kalian Bambang Prabakusuma? Kok sing pinilih wong wadon kang mijil saka negarane Prabu Darmanadewa ya kuwi negara Widarba Ruci karana goteke ngakatah lan manut wangsiting Bathara kang Suntampa. Wanita sakloron dudu lumreng wanita nanging wanita sakloron kuwi dadi pralambang wahyuning kamulyan, wahyuning katentreman. Sapa ngerti kalamun aku kelawan Kakang Prabakusuma bisa andhaup putri kekarone, bisa ngrambahi negara Ngamarta nemu kamulyan, nemu katentreman. Yo tak aturi jenak anggonmu pinarak Gatotkaca ingkang bakal jumangkah kang sarta mrembyah jumangkah marang negara Widarba Ruci Yai. Apa Yayi Wisanggeni? Kakang Prabakusuma kelawan Bambang Wisanggeni kuwi padha-padha putrane Raden Arjuna kang patutan kalian widodari kayangan. Panjenenganmu Kakang Prabakusuma putrane Raden Arjuna kang patutan kelawan Dewi Supraba. Ewadene Wisanggeni putrane Raden Arjuna kang patutan kalian Dewi Dresanala. Yen pancen aku lan Kakang Prabakusuma bakal dedaupan kelawan sawijining putri, aja nganti mung mangku tangan nanging kudu banter prihatine, kudu gentur kang dadi tapane. Eling-eling aku lan Kakang Prabakusuma kuwi putrane satriya kang winong wong ing Bathara. Kanjeng Rama Arjuna kuwi satriya kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Kareben Kakang Gatotkaca budidaya nglamar sekaring kedaton negara Widarba Ruci nanging dibarengi prihatin. Karepe Wisanggeni kepriye? Ayo tak gandeng tanganmu sing tengen Kakang. Manjing ana ing alas. Manjing ana ing alas ingkang ingaranan alas Parasara. Teteki Ayoga Brata. Aku eling janjining para dewa nalika samana, nalika lakon Wisanggeni lair. Lamun Wisanggeni wis ngancik dewasa, dewa janji karo Bambang Wisanggeni. Lamun Wisanggeni njaluk apa wae bakal den pinangkani kalian para dewa. Sapa ngerti yen aku kelawan Kakang Prabakusuma nindakake teteke Ayoga Brata, dewa bakal ngabulake pamintane awake dhewe anggone sedhaupan kelawan putri sakloron kang mijil saka negara Widarba Ruci. Ing pengangkah negara Ngamarta bisa nemu kamulyan lan katentreman. Tak derekake Yayi Wisanggeni. Ikra kang balata mengalah
Ning utamaning nata Berebudi bawa laksana lire berebudi mangkon hanging ganjar saben dina boten ateges kula menika angkuh nanging katemben wae wanuh mila kula mitambuh sinten Nalendra ingkang nembe rawuh. Ih, nderek atepang Hangladi wanuh. Kula Nalendra mijil saking negari kula, negari Traju Trisna, Buma Narakasura ingkang dados dijuluki kula. Lah kok kraya-raya rawuh wonten negari kula, negari Widarba Ruci. Wonten menapa Sang Prabu Paduka menika ingkang ajejulipun Prabu Darmanadewa inggih kapara nyata enten napa menapa Paduka menika kagungan putri cacah kalih ingkang awewangi Dewi Prabasari dalah Dewi Purbawati apan bener kang dadi dawuhmu Sang Prabu Prabasari lan Purbawati kuwi pancen kapara nyata Atmajaku putri. Lah mekaten. Cekapipun. Raya-raya kula dumugi wiwit saking negari kula Traju Trisna ngantos dumugi mapan wonten ing negari Widarba Ruci kula namung badhe ngindahaken tembung. Kula namung badhe ngebun-ngebun enjing ngudan-ngudan sore. Ndodhok ringinang jambe kalian suruhe nglamar Atmaja putri Paduka Dewi Prabasari dalah Dewi Purbawati mugi saged kula dadosaken garwa prameswari kula ingkang mapan wonten negari Traju Trisna awit menapa awit goteke ngakatah ngandharaken menawi Atmaja putri Paduka kalih menika dados pralambang wanita wahyuning kamulyan ingkang sarta wahyuning katentreman. Negari Traju Trisna sak mangke nedeng katrajang pagebluk Mayangkara. Awising boga kang sarta wastra kathah prawarga gogong ing negari kula negari Traju Trisna ingkang nedeng ketaman gerah utawi sesakit. Esuk lara sore dumugining pralaya sore gerah esuk tumekaning pecah. Pramila boten wonten srana kagem sarana usadaning negari kula Traju Trisna kejawi namung rabi utawi dedhaopan kaliyan Atmaja putri jenengan niku kalih Sang Prabu Darmanadewa. Yen nginango durung abang yen kecoho durung asat dereng rampung anggen kula wawan imbal wacana kaliyan Ratu Traju Trisna Prabu Bama Narakasura punika kedadak wonten satriya ingkang gagah pideksa jengandika menika kula menika satriya mijil saking pringgondane akekasih Raden Gatotkaca. Lho, Raden Gatotkaca menika jengandika lakar kados mengaten. Lajeng kersanipun mekaten. Kula tinangisan kalian adi kula kekalih. Nggih atmajanipun Paman Arjuna ingkang akekasih Bambang Wisanggeni dalasan Bambang Prabakusuma. Adi kula kekalih sampun ngancik dewasa kepengin apalakrama kalian satunggiling putri ingkang dados geganti laning ati. Saking kersanipun adi kula Bambang Wisanggeni dalasan adi kula Bambang Prabakusuma. Mboten wonten wanita ingkang dipun tuju kejawi namung kembang saking Widarba Ruci.
Atmaja putri sing ngandika Prabu Darmana Dewa ingkang awewangi nggih Dewi Prabasari dalasan Dewi Purbawati. Pramila Sang Prabu mugi wonten mulunging penggalih sing ngandika kersawa Atmaja putri paduka kalih dados garwanipun hadi kula Bambang Wisanggeni dalasan Bambang Prabakusuma Sang Prabu. Lah dalah. Lah dalah. Gatut kaca meneh. Bola bali, bola bali, bola bali. Gatut kaca dadi pepalang anggonku duweni gegayuhan. Kakang Bowo pancen bener. Aku arep nglamar Kembang Widarba Ruci Prabasari dalasan Purbawati. Kowe ngalao Kakang Bowo. Panjenenganmu kuwi wis duwe bojo Kakang Mbok Haknyanamati. Ning negaraku Ketaman Pagebluk bisa usada lamun den tunggoni kalian Prabasari dalah Purbawati. Nggih mekaten, ampun gegeran. Ampun gegeran ngaten kemawon. Kula mundi aturipun Kang sarta pamotahipun anak kula putri kekalih. Mboten nyawang endhek dhuwure derajat pangkat, mboten nyawang sugih miskining bondo donya. Esuka Surya sinten kemawon saged mujuti serah-serahan sarana temanten. Nuwun inggih punika ingkang angka setunggal wujudipun kembang purbaningrat angka kalih cupu manik mustikaning bumi. Inggih menika ingkang dipun tampi panglamaripun kalian Atmaja putri kula kekalih. Ya. Nyuwun pamit ngatos-ngatos Raden. Palawon uting ranu Resing rasan ira dening kayu manis sedakap saluku tunggal satriya kekalih nenggih Bambang Wisanggeni dalasan Bambang Prabakusuma wonten sak lebeting wana Parasara. Sedyaning kayun arsa nagih dumateng janjinipun karana para dewa nate janji kalian Bambang Wisanggeni lampun wis ngancik dewasa pantok pepuntoning tekad lamun nemahi lelakon para dewa arsa ngudaneni menapa kemawon ingkang dados pamintanipun Bambang Wisanggeni kocap saking wantering tapa brata satriya kekalih daya pangaribawa sumundul ing antariksa akarya geter pateteran kahyangan Suralaya satemah pukulan Bathara Gurhanduta dhumateng Jawating Sidhik pangudal-udal Bathara Naradaya sang kanika putra nedya amrepeki satra kekalih kang nedheng Amanguntapa.
Karetaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine prakinjong Pak Papung Waruda yang di negara wong kali cudhe ngetani line wisanggeni Prabu Kusuma apa yang pukulun kula wonten dawuh anggonmu teteki Ayoga Brata mapan ana ing madyaning wana Parasara andayane dina sak mengko kanyangan Suralaya ketaman gara-gara kagiri-giri aku ngerti niat kang sarta tekadmu kuwi nagih janjine para dewa nalika jaman lakon wisanggeni lair lamun besok titi wanci wisanggeni dewasa wisanggeni sambat mutah kalian para Jawata bakal ngabulake pamintamu rak ya ngono to Cah Bagus nek pancene kakek Narada wis mangerteni ngopo lho dadak takon ngopo kok dadak mitambuh ya aku wis mangerteni ulun wis tanggap ing sasmita kalamunta ripalungguhan iki jeneng kita sakloron bakale dedaupan kalian putri kekalih kang mijil saka negara Widarba Ruci Prabasari kang sarta Purbawati panjenengan ulun ora bisa paring apa-apa anggone cara dewa ngabulake sambat kang sarta pamintamu nganggo caraning dewa lire piye salangen apa kang katon njaluk rabiku karo wong wedok tekan Widarba Ruci iki bisa lancar, bisa gangsar, bisa kasembadan. Lah kok malah mbok wene kembang sak pote. Lho iki dudu kembang sak pote, iki aja ngawu-ngawu gawar. Iki kembange para Jawata. Kembang apa? Kembang ingaran kembang Purbaningrat iki cupu manik mustikaning bumi. Lho. Iki kabeh apa? Guna lan paedahe aja mengkono, mengko mesti ana. Mengko mesti ana guna lan paedahe anggonmu duweni gegayuhan arabi kalian putri Widarba Ruci. Rada maju lungguhmu tak cundhukke ana mestakamu bocah loro. Ulun pamit bali mring Kayuwangan ngaturake panuwun Kakek Narada. Ya. Mubeng-mubeng kaya kinjeng muter-muter kaya helikopter. Nggonku goleki karo panjenenganmu tinemune jebul ana madyaning alas Parasara. Iya. Piye kabel kausanane sing nglamar bocah Widarba Ruci ora ngembungake aku. Lho, lanjur Kakang Bima uga pengin nglamar Dewi Prabasari dalasan Dewi Purbawati. Sing ditampa sapa, sing ditampik sapa, Kakang? Bapake putri kekarone kang jejuluk Prabu Darmanadewa menehi syarat sarana utawa pitukon serah-serahan. Esuka Surya sapa wae bisa mujuti serah-serahan bakal ditampa kang dadi wanglamari. Serah-serahane apa? Tak golek ning. Siji kembang Purbaningrat
angka 2 cupu manik mustikaning bumi lah dalang. Mesem ngopo kowe? Piye to? Aku iki mau ning kene Tapa Brata. Dewa Narada mudhun menehi aku. Jare kepengin ngewang-ewangi aku uyung-uyung nganyeng kuyung bantu dhawuhku karo putri saka negara Widarba Ruci. Carane bantu para dewa kepiye? Aku diwenehi. Aku kelawan Kakang Bambang Prabakusuma diwenehi sing kaya disebutake Kang Garukaca. Ya kuwi wujude kembang purbaningrat dalasan cupu manik mustikaning bumi. Welah dalah. Yen ngono dewa ngabulake pamintamu. Dewa ngabulake pamintamu, tak iring tumuju negara Widarba Ruci. Ngampiri Kanjeng Ramamu ya kuwi Paman Arjuna. Ge enggal tata dedaupan. Karana syarat sarana wis bisa mbok sembadani wisanggeni Prabakusuma. Lononan lumaku Kakang Gatot Kakang Prabakusuma. Ayo ya iki tak gerekake. Syarate mau kembang purbaningrat angka 2 cupu manik mustikaning bumi. Mugi-mugi Kanjeng Ibu Bathari Pertiwi saged ngupayakaken kalih syarat kala wau. Kagem sarana dhawuhipun ingkang putra tak goleke tak budidayake nang. Hino semubang hiwang haruna kadinetraning angkarapu sabdaning kukila ringkane gara gagadara niki donganing kung lerewowo sing pene panca Pertiwi nuning nggih Bu Kulun metuki Narada. Kula nyuwun apa? Nuning nggih punika wujudipun kembang purbaningrat kalian wujudipun cupu manik mustikaning bumi. Kagem kinarya srah-srahan dedaupanipun anak kula Ratu Trajutresna nuning nggih punika pun Boma Narakasura. Pertiwi, kula ngendhawuh wis kinodrat ing jagat pinurba ing dewa pinesti ing widi. Kembang purbaningrat lan cupu manik mustikaning bumi sing gadhuh anak Janaka wisanggeni kelawan Bambang Prabakusuma. Satriya kekarone kang gedhe labuhe tumrap kayangan satriya kekarone kang minangka dadi mutiaraning jalma karana putrane panengah Pandhawa si Janaka lanang ing jagat lancuring Madyawada kang patutan kelawan widodari si Dresanala kalian si
Supraba. Cakak cukupe sing ketunggon Prabasari Kang Sarta Purbawati dudu anakmu. Topet. Laruta saking kutha Sagara-Kala yen hatana mutusa sang Sri kados pundi kabul kawusananipun Kanjeng Ibu? Bama kedrawasan kados pundi? Ngalah kados pundi? Kembang purbane ngrat Kang Sarta cupu manek mustikaning bumi. Kilodrat ing jagat ora dadi jodohmu. Nanging kalian para Jawata wis dipasrahke anak Janaka. Ya kuwi siwi sanggeni dalasan Prabakusuma. Sing sida rabi karo kembang Widarba Ruci wisanggeni kalian Prabakusuma. Kowe ngalah apa mo? Wilmono kula wonten dawuh manut sak lakuku mabur ing Dirgandara ndumbani calon temanten wisanggeni kelawan Prabakusuma lamun lena iring-iringan calon manten saut calon manten larang gawa ning pinggir segara pateni satra kekarone manut wajah dina iki Wilmono. Rumangsane sing iso mabur ing Dirgantara kuwi tok. Calon manten arep disikara, Gatotkaca sing tumandang. Gatotkaca buka. Bisa. Iku dancut kumrekut ngembat watang nora basa mungsuh ing Gatotkaca kula wonten dawuh wa Buma kula wonten dawuh Kanjeng Rama gegeran perkara apa iki kula pengin mateni wisanggeni dalasan Prabakusuma dosa Kang Sarta kaluputane. Kula milik pengin rabi kalian kembang
negari Widharma Ruci nggih Dewi Probosari dalasan Dewi Purbawati. Kanthi syarat cupu manik mustikaning bumi kalian kembang Purbaningrat. Nanging para dewa malah ngabulaken si Wisanggeni dalasan Prabakusuma. Yen dewa, ya, yen dewa kuwi wis udane utawa ngabulake, tegese pancen wis dadi kodrate Wisanggeni karo si Prabakusuma sing kudu dadi jodhone. Kowe gelem ngalah ora? Ayo. Ngalah. Wis duwe bojo ak nyono mati kok. Kok jek milik karo wong wedok liya lho. Wisanggeni karo Prabakusuma rung kejatah wong wedok. Lah kok wis duwe bojo. Ak nyono mati kurang piye? Kurang ayu piye? Kurang manis piye? Kurang dhuwur piye? Kok arep rabi neh, rabi dobel pisan. Purbawati Probosari. Hah? Ngalah ora? Siji, perkara wong jejodhoan, loro perkara hak warisan kuwi ora kena nggo dolanan. Ora kena nggo dolanan. Lajeng kowe ngalah, iki kodrate adimu Wisanggeni karo Bambang Prabakusuma. Gelem ngalah ora? Ih. Gelem ngalah ora? Ih, kersa. Nek gelem ngalah, tak dadekne panitia. Rabine Wisanggeni karo Prabakusuma. Napa mboten sakit hati kula? Nyawang wong kula ngangkula tresnane kok malah kula dadi panitia. Ngalah. Manunggala dadi sawiji kekuatan kelawan barisan Pandhawa. Ngetutke iring-iringan manten karo kaca kang sarta Buma Narakasura. Lho inggih Kanjeng Wu. Lho inggih Kanjeng Rama. Lewat tepining lepen tempuran kang bening banyune. Muga-muga rabine Wisanggeni, rabine Prabakusuma hamba barakara hayon katentreman tumrap bumi Nuswantara, utamane bumi negara Ngamarta. Raden Arjuna Sarimbit kalian putranipun kekalih ya Sang Prabu wis bisa minangkani apa kang dadi pamintane anakmu kekarone wujude serah-serahan wujude kembang murbane dalasan cupu manik mustikaning bumi kaya ngapa wujude Raden? Pancen sampun kinudrat dening jagat pinurba dewa pinesting widi mbok menawi putra paduka kalih dados judune anak kula putri kekalih Purbawati Probosari kowe dadi garwane Wisanggeni dalasan Bambang Prabakusuma inggih Kanjeng Rama
Raden Wisanggeni Raden Prabakusuma kula titip balung sak ceklek getih sak tetes ju katuju dadiya judune. Ingkang ruwet sampun udar, ingkang peteng sampun padhang. Daup ing antawisipun Bambang Wisanggeni Bambang Prabakusuma dalasan kembang Widarba Ruci. Mugi-mugi jodoh menika ora mung tata lair nanging jodoh rezekine satemah ambabar jodoh katentreman karahayon karaharjan tumraping bumi negaring Ngamarta ingkang lenggah mapan wonten ing dusun geneng dadya dusun kang badatun toyibatun harupun bawur.